Ya Habibal Qalbi. Ya Khairal Baraya. Ya Nihi Tabil Hakim. Rasul Al-Hidayah. Kasih hatiku, wahai insan terbaik, kami datang padamu dengan bersolawat. Ya Rasulullah, ya Habibullah, ya Rasulullah, ya Habibullah, ya Habibal Qalbi, ya Khairal Baraya, ya Nijibil Hakim, Rasul Al-Hidayah. Ya Habibal Qalbi, ya Khairal Bayat, ya Nijibil Hakim, Rasul Al-Hidayah. Ya Rasul Allah, Habib Allah, ya Rasul Allah, ya Habib Allah. Yawmal Wiladah Al-Hidayah, Al-Hidayah, Al-Hidayah. Yawmal Wiladah Al-Hidayah, Al-Hidayah, Al-Hidayah. Bejo toh? Tak baleni. Uang ra patek ganteng. Oleh wong ayu, iki bejo apa ora? Bejo. Bon. Tapi coba telur surono, wong kuwi mang. Oh iya sik toh. Coba telur surono, wong kuwi mang duwe ketakwaan apa? Lah dilalah ana cerita lurah desa ngendi ngono. Uduk jenengan, uduk jenengan. Lurah desa ngendi ngono, ya? Nah, engko viral iki. Ora patek gak. Ora ora. Wong iki ya biasa-biasa ae, nggih. Tapi dilalah kersane ngalah, mari ngurusi pengajian, dukung eneke pengajian. Niku kan ya takwa. Kelanten wong ngaji, ngatur jiwa. Uang golek hidayah, orang memburu hidayah, orang memburu petunjuk, dia dukung. Jadi nek lurah kuwi mang mamane jomblo Pak ning desa kono. Iku ana cerita. Lah barang ngurusi ngaji, enek pengajian niku didukung total, maksimal. Mari ngurusi pengajian niku wae ora suwi. 5 wulan langsung enek wedokan ayu sing gelem. Bejo apa ora? Bejo. Tapi apa ketakwaan mendukung pengajian? Ngoten niku. Milo panjenengan sedoyo, kalau pengen uripmu bejo, derajatmu kok munggah, derajatmu kok luhur, lakukanlah kebaikan sak isomu. Kados Pak Lurah. Nah nek sing iki contone Pak Lurah, nek sing mang lurah kok kono. Ngono lho. Kaya Pak Joko. 4 bis kemarin mengalami problem. Tapi kita tetap memakainya dengan baik. Bejo ora Pak Joko? Bejo. Dan alhamdulillah kita panjenengan terutama sing numpaki panjenengan memaafkan. Bejo mboten Pak Joko? Bejo. Mungkin dia memiliki ketakwaan apa? Kula ora usah takut tapi aku wis ngerti. Pak Joko niki duwe ketakwaan salah satunya takut istri. Lho wong niku nek wedi karo bojone niku apik, resiko wayuh titik. Apa nek supir? Nah, masalahe ora kok ngomongne wayuh niku ora apik enggak? Kadang wong wedok niku hatinya tersakiti. Bahkan DE arep budal ning pondok ngeten niku izin. Izin. Yang
Nek Pak Lurah ngono, ora ngono, Jin. Jin. Cincang. Cang cincang cin. Modelmu tower. Wa jamalu siti lan baguse sebutan. Wa dzikri lan baguse den tutur. Seseorang kalau mampu untuk bertakwa, dia akan bagus disebut. Jenenge iki mang diwenehne apik. Termasuk kalau Pak Joko niki lho, Caca niki sakniki Pak Joko. Nek entuk nikmat niku ya rada kleru ya. Cawae kan ya muni alhamdulillah. Caca balapan kok koncane menang ngono. Kok menang ngono ya balapan motor iki jam akhir kan rono-rono. Enek sing pembalap, enek sing joki, enek sing joki bojone. Lah kuwi nek balapan menang ngono saiki mesti ning dalan. Matur suwun Pak Joko. Lah jenenge jenengan apik Pak Joko. Mungkin mungkin Pak Joko niki duwe keistiqomahan apa? Paling nek ngeterne zaroh ikhlas. Buktine murah to nek engke rego awake dhewe sampai awake dhewe iso tuku salon. Ya alhamdulillah. Matur suwun Pak Joko nggih. Nah, ampun kapok dugi mriki. Insyaallah mantun keng mriki tenang Pak Joko. Wis ditenono. Gak usah sampai seminggu. Enek uang pengen kok ternene jaroh. Wis, tenono Pak Joko. Tapi aja lali. Bagiane kene iki. Kok penak men masane? Gratisan. Seseorang kalau memiliki keistiqomahan dalam ketakwaan, dia akan sering beruntung. Jenengan gampang bejo. Jenengmu iki disebut ning dindi niku wau apik. Lah, uang iki kadang gagal paham. Ketakwaan niku mikire wong-wong mek gur kudu salat tok, jamaah tok, ngaji tok. Kowe apik karo tanggamu, kowe sumeh, murah senyum. Kuwi akhlake nabi. Kuwi niku yo takwa. Jenengan niku nyambut gawe trenten gak ngapusi. Kuwi takwa. Akhirnya namamu akan baik disebut. Pernah berapa bulan ada seorang ahliya, ahliya niku wong sugih ning desa mriki, ana sing ninggal. Wong suki, mboten mboten kok pinter pidato mboten, pinter ngaji, ngimami masjid mboten. Tapi dia itu kaya dan rajin dermawan. Dia melakukan ketakwaan salah satunya adalah dermawan. Sing takziah, Pak. Sing takziah niku wau kelas e koyo kiai gede, padahal niku wau tiyang biasa. Tapi dia melakukan ketakwaan berupa kedermawanan. Kedermawanan. Akhire sing takziah akeh. Nek wis enek jeneng kok disebut nih kaji iku, uangnya mesti seneng. Wah, oh, kaji niku lah, niku. Artinya apa? Jenengan niku aja sampai borong akhlak sing buruk. Kadang bocah-bocah niku frustasi Pak Lurah. Lah aku wis omben koyo ngene, apa mungkin kok salatku ditompo? Lah aku wis omben koyo ngene. Halah, enek motor kok kuncine mancep tak colong pisan ae. Nggih to? Aku wis omben koyo ngene, nyapa aku dedak sedekah. Kadang kan ngoten niku lho. Jenengan ini kadang wis frustasi karo akhlak. Lah wong aku lho cik rong iso mareni lek ku ngomplek. Aku apa jamaah apa ditompo. Lah wong aku lho maca Fatihah ora lancar. Salatku engko piye nek ra ditompo? Ora masalah. Ra ketang salatmu nek subuh mak kendut. Ngepir. Cacah niku kadang nek jamaah Pak Joko, yo. Nek Pak Joko yo jarang jamaah wong biasane dhek ning besok. Salat ora ngono kae. Sesuk salat Pak Joko. Mari ngaji kok kene kudu salat. Diusahane Pak Joko. Putrane soleh, duwi kluk. Aku ya rada ingkar anake Pak Joko adabe apike rem. Uang niku nek soleh. Iki mang teko ndi ya? Teko kono ya. Wo cendut. Raketang salatmu iki nek subuh, cacahi kadang nang jamaah subuh. Katang pacakane nggo wanteng klimis po nek kopian rambut dimohak disuworok modele undercut. Klambi klimis metetek dodone belah sarungan kluimis jebuli sabuan. Lah barang jamaah subuh, sami Allah liman hamidah. Cawendut imame Allahumma hdina fiman hadait. Cawendut ngepir. Walaupun jamaahmu jek ngepir, lakonono. Walaupun kowe ngaji ngene iki dipaido karo tanggamu, dipaido karo dulurmu, dipaido karo ibumu, dipaido karo wong tuamu, apa sapa ae sing maido, kowe ngaji ning kono oleh apa? Enyamo. Kamu tidak tahu bahwasanya mbok menawa ngajimu iki menimbulkan ketakwaan dan mendapatkan barokah keluhuran namamu bagus disebut dan derajatmu bisa naik. Gak ngerti jenengan. Kula riyin, Pak. Kula riyin mondok niku nggih. Mondok kula sampai nangis-nangis rene kelingan. Ki kula niku putune Mbah kula. Mbah kula kiyaine mantenan. Sing putune teng inggil kula niki, Mbah Ibad. Wayang ngapalne Alfiyah niku uangel.
Susah kula. Ya Allah, kudu frustasi.